Ini orang numpak perahu layan aku rata tekan kono. Iya. Praon. Cakakan. Perahu dengan syarat ini mangke disukar Sulati bederek beksan tahun kersanipun ampun tepuk sebelah tangan Pak Sukar angeleran ya
Ya, Pak Sukar yang nganti oleh seser kok ya bulan ini mendel mawon kok. Monggo Prabu Layar. Prabu Layar, ayo monggo bulan ini. Raja. Ya, Maharaja. Pak Sendron. Saya nggak tambah belius. Maharaja sambut Joko Nadiantoro yo perahu api-api mas yo Magut adicara jangkepipun jumenengan jenengan tinggal Serat Mojo temanten Pawestri ing ngarsaning sangya para rawuh kakung Sumawana putri sasampunipun temanten Pawestri pinarak lenggah nggono raras ing sasana rinegga Kyori sang temanten kakung Kakandhi magut mring gumelaring upacara lung tinampen tartamtu kadherekaken rama dalasan Kanjeng Ibu saha ingkang minulya Bapak Muhammad Ridwan miwah Bapak Darto awet kepareng sawetawis pinarak ing rantamaning adicara lung tinampen
kepareng kagelar pangandikan pasrah jungguh sasmita sinandi katampi pangandikan pasrah ing mangke kepareng kagelar kasta Bapak Muhammad Ridwan jumenengipun Kapit Bapak Darno paripurna pangandikan pasrah maget mring atur panampi mirunggan kasta panipun Bapak Sugeng jumenengipun Kapit Bapak Suci miwah Bapak Warsima paripurna long tinampen dia musikaning paiwan angaleng gawe gumlaring upacara adat anenggih upacara panggih lumiat kanthi jangkep nut satataning adat widiwidana miwah luhuring budaya kanggo lumampah lumaksana gumlaring upacara pinanggih mangke kapratite Ibu Kuncarawati Pangrengga Busana anenggih Sera Mua Ndana-raja Pacitan paripurna upacara panggih temanten Gio kagelar adicara atur pambagya harja ingkang kemarin kasarinani dening panipun Bapak Ridwan para rawuh kakung wah putri paripurnaning adicara ing mangke kepareng kagelar pawaosan doa ingkang insyaallah kasta dening panipun Al Mukarram Bapak Suparman SPD MPD makaten para rawuh kakung wah putri rantawaning adicara kanggo seringan tambari kalenggahan punika pramila sumangga Purwa Madya Wasana mugi laksitaning gatu upacara pargian lumampah kanthi nirgaya nirsakara kepareng nika adani kesarengan kanthi maosan basmalah sumangga Bismillahirrahmanirrahim matur agunging panuwun dungkap wahyaning mangsa kala jengandika Sratmaja temanten pawestri kepareng kakang kalenggahaken ing sasana mulya winangun piniji pramila sumangga dumateng parampun kang siya gandharaken tindaknya temanten pawestri maliginipun Bapak Sukares kaliyan Ibu Sularni tinggal samapting jati mewah sawega ing Sigrawan lenan tindaknya temanten pawestri Cinondro kadya wijining Sekar Tejo ngambararung angebai jagat Luswantara Prinumbaga swaran hing pradonga hanyut-anyut muskapiyarsa ya kang kinarya hambuka wiwaraning suka hambuka wangening kandhaya dwaraning pawiwahan Nulyana gondang gambar arum katyuping samirana mangga andharaken tindaknya temanten pawestri mugia lulus raharja tumuju mring sasana rinengga Jangkeping cinarita terusing kondheng nalika samono ana cahya melanter sasa dolanang suri sumrambah dumateng para sahabatipun ugi saged lumeber dumateng sedaya pederekipun ingkang pansah tuhu lan setya
andhaken dawuh-dawuh sunahipun. Bapak Sugeng ingkang dadi hormatan, Nuwun sewu kula matur wonten asal panjenengan ingkang sepisan kinarya ing kaleksa gati lumantar kula bilih Ibu Fauziah ngaturaken salam takdim ugi salam kawilujengan katur dumateng panjenenganipun kula supados kaliyan garwa kanthi asesami atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan katur firman kabagyan ugi berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah apik kekahaken dumateng kula pasukan lumantar sedaya kula ingkang salajengipun kinarya netepi pirembakan ing antawasipun Bapak Ibu Sukar kaliyan Ibu Fauziah wonten ing dinten ingkang sampun kawuri inggih karana sampun golong saha gilih ugi ingkang sampun supakat ing samudayanipun pramila wonten ing arihana punika kula kautus masrahaken Jawa Hanampi ingkang salajengipun dinten masrahaken penganten jalu ingkang apeparep Bagus Muhammad Bahroini Solihin Sarjana Teknik Anoyo Priyo saking Bapak Wati almarhum saha Ibu Fauziah ingkang mijil saking Dusun Bungur RT 11 RW 2 Desa Gelem Kecamatan Alon Kabupaten Ngawi. Mugi kepareng kadhapaken kaliyan Roro Ayu Fatin Nur Hidayah Sarjana Teknik Putri Taruni saking Bapak Sukar saha Ibu Kulani ingkang pidalem wonten ing Dusun Sinung RT kalih RW 7 Desa Suci Prasi Mantoro Wonogiri. Sartantu manut catatan adat Widodo ingkang sampun lumapak saha ingkang sinenter wonten ing mriki. Singatan Putri Sasambri mugi-mugi dawuhipun Sri Atmaja penganten kekalih tansah manggih rahayu dhateng wonten ritu wilujeng serben ing panggen. Ingkang salajengipun menggah siswan kula wonten madyaning rahina punika sinatan oleh-oleh saha syarat sarana salaki-laki minangka jejakipun priya ingkang badhehan nglampahi berbrayan agung. Ananging nyuwun pangapunten boten saged kula sebataken satunggal dosa sawiji. Tanpa sedaya wau kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sukar lumantar panjenenganipun Bapak Sukar. Bapak Sugeng ingkang turut kinurmatan lenggah pinyuwunanipun Ibu Fauziah bilih enjing wonten ing dinten Selasa Surya kaping 21 Oktober 2019 watawis tahun sedasa penganten kekalih kasuwun kalarapaken wonten ing griya Bungur RT 11 RW 3 Desa Ngelung Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi saperlu badhe katepangaken kaliyan sedaya keluarga ugi tangga tepaling mekaten. Pandene atur ingkang pungkasan bebile takmate panjenengan wonten ing siang punika sampun paripurna kula sarta mulya nyuwun pamit medal pasilan lumengser saking sasana pawiyan mriki badhe wangsul dumateng griya sowan-sowan nyuwun tambahan pamestu saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi lampah kula sak penderek tansah manggih rahayu wilujeng. Dumugi griya kepanggih kaliyan keluarga kanthi raos bagya mulya. Menawi sowan kula sak pangombyong wonten ngarsa panjenengan sedaya wonten kirang kena enggal panjenengan sedaya saestu lumantar kawula ingkang dipun sepaken nyuwun lupering samudra pamaksana.
Bapak sugeng ingkang boten hormatan mangkatan mlaksanaken ingkang saged kula aturaken minangka talang sedasa saking Ibu Bagia. Kula nggono tasih kathah ketilapan saha kekiranipun. Awit labeting manungsa limrah kanthi winanggaran handaping sih paminta asama kula tansah tumandang kula putra isih jarenipun pangsami. Ing mungsana kanthi nyebat asmanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Bismillahirrahmanirrahim. Pengantin jalupun apa para Muhammad Bahro ini solikin sarjananya kula pastaken. Bila taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki tata pratitis wijang jaket terang terwaca pangandikan pasrah. Kiyo maget atur panampi birunggen Bapak Sugeng sasana miwah sasana semoga kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun Bapak Budi sesepuh ini sepuh ingin berlulus diskusi kemuliaan Allah dan yang bagus ini seorang penting lambung-lambung dan ngarsanipun Bapak Muhammad Ridwan ingkang piniji anggani lulus minangka sulit sayur saking penginipun Ibu Fauziah ingkang pantes sanampi saking pakurmatan Prolega kakung seorang itu ingkang satu bagi Demikian kula piniji matur kirang anampi menggah atur panandika pasrah. Namung saderengipun kula lajengaken matur anggen suwaya sareng-sareng kula kenging nggulaken raos puji kula puji syukur marang saudara Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kalimatan kami wonten kaliyan punika panjenengan dalam proses saged mlakukan organisasi kami diucapkan wonten ingkang sepisan lumantar kula putra sukar ngaturaken wilujeng rawuh ugi saged munggah nanti tinggal dikai perdana ingkang awal-awal atur panandika saking panjenenganipun Bapak Muhammad Ridwan ingkang atur salam takbir sampun kula tampi kanthi wasiat waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sinautan salam takbir salam kamujian mugi saged dayani anggenipun kami ugi wonten ari kaliyan punika ingkang salajengipun atur pasah pinanganten aku ugi sampun kula tampi kanthi syukur nyerat ing salajengipun badhe kapangihaken anut adat itu dengan sampun lumampah wonten disungsi bisa sama percaya walaupun iki sedaya peparingipun syarat sarana jangkeping atama krama sampun kula tampi ing salajengipun badhe ngaturaken dhumateng Bapak Sukar kula watur. Apabila
mau mengatakan angin dua nanti waktu akan tiga pasang kandungan wonten bilang sholat itu dua bangsa menuju pangadan tinggalkan satu adonan itu tidak itu berkali wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun luhuring pangaksama sedherekipun adicara upacara pinanggih kagelar menika wonten setunggaling adicara ingkang langkung wigati inggih pepetan tali asih. Badhe mangkaten nuwun kinampen tali asih. Katuraken. Sampun paripurna. Kula kinampen dia kemarin minal alam garing sasana paringgan ingkang sampun samapta ingkang paring ngajeni. Kula kinampen mangkaten. Matur nuwun panuwun. Para rawuh kang putri ingkang satuhu kalingga murdaningaken. Dungkap wahyaning mangsa kala. Gumlaring upacara pinanggih musikaning paliwahan. Lut satataning adat Widhi-Widana miwah luhuring budaya kanggo lumampah. Sing ramuah Danaraja kepareng pratis. Swasana resi demer manem tan wonten sabawaning walang dilusik bebasan. Kangga piarsa mung rawat-rawat rinumpaka. Swaraning cantaka munyo jroning gangsa. Wes dumugi wahyaning mangsa kala miwah dumawahing kodrat. Pramila boten mung kalamun wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu tanampi wanita. Sumedya tepi jejering agesangan jek ing ngalamadya kanthi amestuti ila-ila jaring agina. Ingkang cinandingan koso jiremeng maruta sarta mulat endah luhuring budaya. Teman-teman sekalian wis ngatur saya caket sami amat guntingal tepu ing catur neta andaya di pangariba ingkang iya kumelawe astane samya bebalangan gantal kang menang sinebat gondang kasih mewah gondang tutur amuka wiwaraning upacara pinanggih. Pramila teman-teman sekalian kampanggihaken Ibu Juru Pangrengga busana kanthi glenggeng pamita. Panggih pangudi gambuhing panggalih. Pramila ing kalenggahan punika teman-teman sekalian sampun kepareng anglenggahi miwah anampi tumuruning wahyu mustikaning jandha sejati. Ya wahyu mustikaning sejatining jandha. Tiga mangkaten kakandhi anyaket mring Bokor Kencana. Jroning Bokor Kencana kawis tingal wijiling tirta Ranu Pada. Tirta ngarani banyu Ranu Tlaga. Pada bebasan suku. Wiji dadi woing bebrayan ya woing Bali Wisma kang kapurwakan kanangan tiga-tigan katapak biar pecah sinampurna. Lon-lonan temanten pawestri tumungkul sesuci mring samparanira ing neraka. Tuwasita gati lamun ta bektine pawestri mring kakunging. Pinangka pasemon kalamun teng kakung nandhang Rubindo Guna Rencana Pancabaya Duh Makunawa. Mugi ya temanten pawestri tansah angicali sarusi kusatemah bekas karya salamiya. Temanten pawestri sesuci mring samparing ing neraka. Duh wasita gati
lamun tok ingkang raka minangka jejering guru nadi sejati ya jejering imaming keluarga miwah priyantun kang linuhung lelantaran tumuwuh ing Arasawadha mangkaten paripurna ya temanten sekalian anglenggahi junjung derajat mangkaten temanten sekalian jajar sumandhing boten benten-bentenaken pangkat derajat miwah kalenggahanipun sedaya sami awit sami-sami manunggal cipta manunggal daya manunggal rasa mewah karsanipun mangkaten Kanjeng Rama lon-lonan siaga anyaket pring temanten sekalian nedya sinengemban pring sinjang sindur lon-lonan yen lumaksana Kanjeng Rama ngemu pangarah-arah saing pangatos-atos kanthi pepayung budi rahayu. Iya. Lon-lonan Kanjeng Rama anggenya lumaksana dherekaken temanten sekalian tumuju mring sasana wisuda krama sring panyuwun mugi ing benjangipun temanten sekalian tansah saged jayeng bawana salamiya pamuda semaraning griya Kanjeng Rama lamun kawedhar sarana aris Ger ayo Ger putraku cah bagus lan cahayu waspadakno ya Ger nggonku rumahku aja grusah-grusuk jeneng sira sumsekake minangka jejering aluhur ya sumsekake minangka jejering nata nadyan tamung sadina kuluk kula ya Ger waspadakno jeneng sira nggonmu lumaku duga kira kudu mbok gawa setiti kudu mbok kandhi Ger Pak Ridwan jeng jumbleng nggih nembe ngertos menika tindakipun Bapa Sukar alon-alon nggih sampun duka prap teng nggian kang pinuju teman-teman sekalian anyaket pring sasana dampar kencana ya sasana Sipinggil Minaturata sumangga griya kalenggahaken jajar sumandhing kalenggahaken kawisuda krama ayo Ger jeneng sira sun wisuda ya Ger bismillahirrahmanirrahim kersanipun raja sawingking Rama sambut kepareng pinarak lenggah dono raras kawisuda krama temanten sekalian Pak Sukar dikatakan perigel nampakan lenggah putra monggo Rama Bapak Sukar sekalian awit kadang besan sampun pinarak wonten sak tempes kiringipun sasana palenggihan prasaja pramila monggo dipun mertui dipun aturaken pambagya wilujeng rawuh kadhiraken pinarak lenggah wonten ing sasana palenggihan lon-lonan Bapak Sukar iya anggene lumaksana awit mongko ing driya pindholangen beksa siap menjap awet gembira anapi kadang besan Sutresna sarawuhipun kadang besan Sutresna angaturaken pambagya wilujeng rawuh pramila monggo kadang besan kasuwun kepareng pinarak lenggah ngapit ingkang putra temanten inggih pun nganti kleru pasangannya lho Pak Sukar wontenan Bapak Sukar sekalian andherekaken pinarak lenggah kadang besan Sutresna ing sasana palenggahan kadang besane sampun lenggah ayo-ayo ibu ibune awake
Akhirnya pindah agak mana ya ibune